lali padha karo ngon PCE iki Wahyu Andri. Asu apa ki yo? Elek kok mogok banget. Ya sekarang musikan toh. Saatnya mama. Bos Anggi. Anyar apa ki? Bar tak cat kayak gitu. Adine kok dicat warna putih to? Selera masalah toh warna putih ya selera toh. Engko lali padha karo ngon PCE iki Wahyu Andri. Matane nek kowe aja banding-bandingke motor PCX. Apa meneh kok warnane putih? Paling gak suka aku. Baleni meneh. Oh iya. Wah, pok cangkem. Kowe ngerti ora? Wahyu Andri pun wingi yo wis mengakui dhewe lho nang nggon lip lho. Oh kae areng mania kae bakul kondiang. Juragan kondang, sik kondang areng Kang. Ngakui ngono? Oh. Domongi kok ngene lho. Domongi. Juk meneh kan ana wong nge-gift to. To wani ngegip berarti bos wi. Lah yo langsung tak gift to. Ngerti dhewe ngaku wis sultan e. Ya ampun. Wah, iki areng ketok iki Kang, areng iki. Nge-give apa riko? Mawar. Dile omeng mawar. Lho blangkrah apa lho mengko dapurane Wahyu Andri kok ngegip kok. Apa ka jenenge? Hiu paus. Maneman to mending tak keke anak jalanan apa fakir miskin. Wah, ya bener nek ngono, Bos. Blok. Wah, ya encen nih, keren nih. Nyeni to. Nyeni. Yang jelas ini bukan motor PCX. Supra Bapak. Supra Bapak, Supra getar. Wah, getar apa nih? Lah yo jelas getar to menggetarkan jiwane Wahyu Andri. Nek dibandingke PCE Wahyu Andri karo ki yo jelas paling top iki to.